Ning kalang diwandhagar pandamu entar Leka konang Suram Sorote tanpa adang kembali Kusik tak tresnani becik Kakang Galukaca. Kakang Antarja dalasan Kakang Antasena. Iya. Wis anggeni. Iya wis anggeni. Piye? Cak Dendeng? Ngene ya, Kang. Dawuhe para sepuh wong lanang kok bocah lanang iki wis umure udakara 20 taun kuwi supaya enggak mungkasi jejakane. Oh sik bisa ngene. Baik ngene. Muka dimahmu omongmu ngono. Wis ajake wis seneng karo wedok. Wis saiki kowe kandha. Nek pancen kowe wis seneng karo cah wedok, bocah ngendi? Anake sapa, jenenge sapa? Mengko kakang-kakang ucah telu iki ingin bakal budidaya matur nuwun awit kawigane Kakang Antasena, Kakang Antarja, Kakang Gadung. Baris wae yo, Kang. Baris wae. Dina samengko wis anggeni nedeng nandhang kunjana apa. Aja angel-angel lho ngomong iki. Wong saiki kok kalau mongso ora ngerti kunjana apa ki apa ora nedeng. Kunjana kuwi edan apa kuwi lara. Sing lara edan utawa lara kedanan lah. Kowe ngomong lara kedanan wong wedok ora ado kan. Ora kunjana barang ora ngerti. Bosih selektif. Ini Jawa Liang. Bahasa ini aduh jalur terabas kok. Sing gampang dimengerti karo sing domen sani ngono. Sampe tenan elake. Aku gandrung kayu pion lawan bocah saka gunung. Bocah saka gunung yo. Jenenge Endang Jayeng Resmi. Apa jane sang penemban Begawan Jayeng Sabdo. Saka pertapan Cempaka Gading sing wong ora ngarep batinku Kakang. Mirat tangan ning kalangan agar pandamuka. Dengan mereka kasalan pasaring naning gegono dasaring mongso ngadiko selamat menikmati hari ini. Tadi kue gandrung lawan putri saka Cempaka Gading kan ajane pertanggalan Jayeng Sabdo sing jenenge Jayeng Resmi. Lah mau ketemu udakara seminggu. Oh, itu mereka to. Rai waktu nang jagat nyawang medun ana senggan kang kening ngertani sirku arep rauk ning kono. Lah ana ngono ana wanita yen sing karo. Oh, dadi. Karuman kapan, Bro? Iya. Aku lah cara kebune sing menterek kok berbeli-beli. Jadi bisa gede seneng karo wedok ora tetep ditutup-tutupi. Bocah mau banjur tak kerjae tak takoni, tak ngobrol sedina. Pengasane tak takoni pomo kowe tak pek bojo ngono piye Cak Ayu? Jawabane
Jawabane bocah ora jawab apa-apa. Ora wangsulan apa-apa, langsung ngukuti kumbane mengkelepat liman jangkah saka sak pangarepanku. Percaya resmi mau mengko kemburi. Nek pancen kowe tresna karo aku, kembungen aku nek wong tuaku kok kaya ngono kan. Iki jenenge tresna jalar saka kula wong ubah-ubah. Lakune ngono dheweke bali penak. Kaya dene sebet ora nate kok. Aduh. Apa ini apa? Putri saka gunung Semoro Gading. Yo aja kuwatir. Yen pancen kuwi tok alapake ora sagak sikil. Ora gak tangan. Aku ngatur kanca kak kira dari wakilmu. Aku bumi nak salamare. Nek Semoro Gading. Aku bojo kan yo. Jajare arti pangan. Bacaan di sapi. Jajan oke, monggo. Tangan. Mantap. Wahyu Senopati, aku yang ketemu kakak Bowo Jorosan. Lakon Wisnu Brono, aku karo kakak Bowo Jorosan. Aremaniku yang di Jorosan. Salam gunung. Kali ini yo. Jaluk mandut ya dalam mandut apa sing jaluk cukup manik positikaning bumi mongko kuwi sing duweni Betari Pertiwi ing Kayiwangan Eko Pertolo Kayiwangan Eko Pertolo kuwi mapane ning jerone bumi iya mula ora urung cukup manik posikane bumi diparingi kelawan tatang bomo ora diparingi kelawan laku orang bersusah, orang bersih, aku sekarang aku dikalah. Iya, udah iki sama. Center. Barang-barangnya orang bersebut mandan kan. Oke. Monggo
kakak bukan orang orang itu orang berbumi. Untuk berlaku pemberitaan orang jompo ini kayak mana kok tapi saya tolong orang bisa berbumi Alah, ora kira anu Rizal ki ora apa-apa. Iki ponakne nih kan iki gawa. Ya iki. Ndang ayo. Islam. Bos lah kantor. Kamu kaya Rizal to. Stephen nek piye to? Stephen yo Stephen. Stephen. Stipu. Stabilo. Oke, siap. Makasih banyak Mas. Oke, siap. Saya kecepatan lawak. Oke. Oke. Dealer Mas. Oke. Dealer Mas. Oke, siap. Anak yang ini mau